nonton sak kanca pengrawit iki lho. Aku dingenek-ngenekke. Ora, ora mung. Ora teko penonton kok muni ora. Nggih to penonton kok dingetenke to? Ora. Bojo kotok. Aku sing dadi kowe. Heh? Dadi Sri Tanjung. Lepas situ. Budak. Ngesak. Musuh. Ngesak akan jamu. Tenan. Sopanya. Sri Tanjung. Sopo sing anu? Sri Tanjung. Tresno goblok. Aku tresno lawan Sri Amu Sri Tanjung. Gelemok dadi garu aku yo. Kula mboten kula. Gelem mboten. Gelem. Hei. Kowe cah wedok. Bojo. Tinggal ngomong mesti kowe diapa-apa karo dhek. Sah bojomu tresno kawananku. Dan. Hah? Kowe ra tanggung jawab. Iki piye to? Ane aku dadi kowe kono. Kowe dadi sapa? Wong Sri Tanjung. Kowe dadi Sri Tanjung. Aku kowe dadi iki. Wis tak kongkon minggat. Sido paksa. Oh iya. Ngene ngene sik. Aku kan ngene. Sido paksa. Kok sik. Iki selak ra tahan. Apa kowe? Bocah sudah maksa kula wonten dawuh Kanjengan Adipati moro mriki. Oh nyuwun ijin pripun Kanjeng Adipati? Wah mudeng yen kowe iki manten anyar. Ijin Mas, nek iki dadi kewajibanmu sing wis dadi abdiku. Nggih, kowe lunga rampungke bab perkara iki mergo ning jaba wis ana prajurit sing nebono pamanten. Ngerti apa? Kertos Kanjeng Adipati. Dan budal. Kula nyuwun pamit, nyuwun tambahin pamit stuk. Ah, budal. Oh, tuk tak tuk. Gamelane. Gamelane kaset. Sapa jenengmu? Heh? Ah, Sri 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 Jendul. Jendul. Sri Lanjut. Kulawan ten dawuh Kanjeng Adipati. Wengi iki bojomu wis ngayahi wajib. Silanjung. Kulawan ten dawuh Kanjeng Adipati. Aja kok kalih mlaku. Mergo yen kowe kok kalih mlaku, aku sing bakal wong-wong bingung. Paduka kersane kados pundi? Gene gene Sri Tanjung. Ampun caket-caket. Lho. Kula ternoda. Sitik wae. Ampun. Sri Tanjung. Aku tresno marang sliramu. Napa-napa? Tresno. Napa-napa? Tresno. Ampun. Sri Tanjung. Kula sampun gede bojo. Bojomu lah. Wis Sri Tanjung menang to ra iso. Lah wong adi perkosa kok kan menang iki lho. Apa? Eh, enak kowe no. Penak. Sri Tanjung, pripun?
Laden nono apa sing gak karepke to, Cak? Mboten. Ayo. Hooh. Pati kula kula serahke. Lu ikhlas lillahi ta'ala. Ini gak perlu tindak sedek. Cetamu. Kenapa? Ayo. Mboten. Kene sik. Iki lho, bojomu ngoyak-ngoyak aku. Mboten kakang mas, kula mboten tumindak sedek. Niku paduka niku kanthi sampeko. Niku sinuwun sila. Pak nesu ta? Apa-apa adine meh dipira-wira terus. Pihoyo. Lho. Ya sudah cok iki mesti. Ngapa nesu? Wis, Mas Pak, tanggap ketoprak. Terus? Hei! Ora nanggap ketoprak kok tangane jlalatan. Lah wis diuncali kok apa? Ya ning ngundali kowe. Heeh. Iki kewajiban apa? Lumayan. Piye carane njugo iki? Loh. Ora nyenggol iki. Piye piye njugo iki ra nyenggol iki? Piye piye carane? Mengambil bungkusan itu tapi tidak menyentuh ini. Tanya galira ira. Gampang. Coba njego. Son. Nek iso PN. Ayo. Cepet go. Kenek tanganmu. Yo. Takkan pola pesawatnya kalau tong gundung. Cara gong. Eh, mengapa ni? Apa mau ikut bela apa? Elah. Apa juli tinggi lah kayak gula indah pite. Raiso. Kau ini. Si, Bontek, tek abrakku toh. Batu jamus. Iki daerah kerja nggih. Lho ora. Wong ki nonton wayang kok kerja lho. Luput sakisit. Boleh ndang. Arep maca aja. Saking Mbah Piro Saminah. Amin. Kak pengamin. Ya aku ngamin, Mbah. Piro mas ora wuh. Oh.
paling donga pangestu. Oh. Anggo wayang orang Siwedari. Oh iya. Kalih Mas Tarmin. Ah Mas Tarmin, matur nuwun. Matur nuwun Mas Tarmin. Tarmin T. T apa? Tela tele. Apa? Tela tele. T temen. Temen. A. A. Angen-angene kalaksanane pengen mesani wayang wong bengi iki malam Minggu ning Sriwedari Surakarta. Oh. R. R. Ra tau absen mesti mesani wayang wong. Udah. M. Manembah sing kuasa nomor 1. S. Kok S lho? I. Oh, I. Ibadahe tekun, ora tau lali. N. N. Ning yo kuwi kok yo ngur rokoke lho. Kowe dilakoni, Mbak. Nyuwun lagu Caping Gunung. Nggih, Caping endi? Boten sah bawa langsung mawon. Nggih, pokoke joget, joget. Full senyum, full senyum. Monggo, Mas. Nyuwun Caping Gunung. Caping Gunung nggih. Caping Gunung. Boten sah bawa langsung mawon. Nggih. Nama tu berapa ni? Betul, besar. Sudah kita buka akses menuju bisa nyaman. Kerja keras ya.
yang hebat. Hebat dan dan informasi meleh. Apa kabar? Wayang orang Siwadari ingkang dereng mangertosi menika pentasipun dinten Selasa ngantos Sabtu. Nah, jam 8 kan? Sampai selesai. Ayo kan dereng dereke ndoro permadi. Yo. Mbah Nawang.